Assalamualaikum pripun kabare sae. Assalamualaikum pripun kabare. Assalamualaikum waalaikumsalam. Assalamualaikum pripun kabare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah solih lan solihah? Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat dening Allah Subhanahu wa taala nggih. Saderenge kita wiwiti pelajaran ing dinten niki, monggo sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangan telu, jejer, waseso, lesan. Kita singkat dengan JWL, jejer, waseso, lesan. Nanging sadurunge kudu ngenal apa iku jejer, waseso, lan lesan. Jejer yaiku subjek sing ngelakoni penggawean. Goleki jejere kanthi goleki jawaban pitakon sapa utawa apa. Yen waseso yaiku kata kerja sing nerangake penggawean sing dilakoni subjek. Goleki wasesone kanthi goleki jawaban pitakon lagi apa. Yen lesan yaiku objek sing nerangake objek utawa barang utawa saka sing ditindakake marang subjek. Goleki lesan kanthi goleki jawaban pitakon apa. Ayo saiki delengen tulodo saka ukara iki. Indah nyapu latar. Sopo sing nyapu latar? Indah. Indah nglakoni apa? Nyapu. Apa sing disapu Indah? Latar. Dadi Indah diarani jejer. Nyapu diarani waseso, lan latar diarani lesan. Ye, wis ngerti kan bocah-bocah saiki? Nah, saiki kowe kabeh wis padha ngerti kan apa iku jejer, waseso, lan lesan. Alhamdulillah, cekap semanten pertemuan ing dinten niki sampun kesupen. Jangan lupa anak-anak untuk selalu menjaga kesehatan dan tetap di rumah, dan jangan lupa belajar. Baiklah, monggo sareng-sareng maos hamdalah. Alhamdulillah. Matur suwun atas perhatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.